salah satu sinden yang dicintai oleh semua para dalang termasuk saya. Yo ning bubuk sik. Bubuk sik. Bubuk. Ya. Dang bubuk ngene lak penak. Engko wayahe perang gagal kowe tak gugah, aja kaya ngono kuwi. Bapak, Bapak. Ngopo? Anuku diselamat li'e. Apa? Lato-latoku. Mula bubuk. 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 Ya. Bapak. Wong edan kat. Senengane ganggu cah cilik ora. Ayo melu pae, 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 ayo melu pae. Uyut iki. Kita guyu makili sing lanang, yo. Jane guyu apa dihubungi orong-orong ora. Nonton wayang dasari hawane adem, nongkrong sik ning warung karo ngenteni limbukan, obo ning bakule wedang kopi kentel panas karo ngrokok, rokoke rokok kretek. Ya mesti metu keluke lah slange sakmene gedine.
Penting langit kelap-kelap katon lerakin sanging alet. Pakan bulan
Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Pun terang udane Bapak Ibu nggih. Alhamdulillah. Pak Margono sak keluarga. Angka 2 mesake sing mirsani, angka 3 mesake sing padha bakul. Alhamdulillah dipun paringi tingkas nadyan mau lunga teko. Ya, aku wis perang karo udan mau, Nduk. Ya. Yen sing lenggah ana sisih mriki pundi? Kidul nggih. Kidul aman merga enten tendanipun nadyan udan mboten kudanan. Ning sing lenggah wonten sisih kilen, Bapak Ibu. Merga senenge karo budaya dhuwur tanpa ana tutupe, udana kaya apa tetep kepareng mirsani wayang. Dadi upamane sok kabeh ki seda utawi piniji sowan kalian Gusti Allah, sing mlebu swarga dhisik dhewe sisih kulon kuwi lho. Iya to. Ngono kuwi merga panjenengane tanpa tedeng aling-aling, resikone yen awake ora sehat iso masuk angin. Ning ibarate ganjaran akeh kidul napa akeh sing kulon Bapak Ibu? Akeh kabeh, nggih. Merga sing sisi kidul niku rata-rata keluarga besar saking Pak Margono. Sedaya manggih yuwana basuki mulya wibawa tentrem lair batin slamet donya prapteng akhir cinandi wonten kasuwarganipun Gusti Allah ing benjangipun. Ngono ya, Mak. Ing atase mangsa kaya ngene ana piyayi sing nekat kagungan kersa wayangan nok kuwi luar biasa. Iya. Bapak Margono ingkang kembulan niat karo Ibu Sri Dwi Astuti ya, Mak. Mongko adate piyai putri yen mburi enek tutike ora apik lho, Nduk. Ayo, Ning yen panjenengane Bu Sri Dwi Astuti sangat luar biasa, selalu mendukung apa kang dadi kersane Pak Margono waton tumuju marang kebecikan. Ngono. Sowanana laladan Kampung Baru, Pandian, Gundang Nganjuk. Iya. Ngaturke panuwun karo Pak Margono sak kula wangsa ing sampun kepareng tresnani dumateng kula sak kanca piniji sowan wonten ing mriki. Kagungan kersa mahargya putra Mbiwada Siwi
syukuran ya kuwi mantenan utawa kagungan kersa mantu. Ngono. Putrane Pak Margono ana pira? Ana loro. Sing sepisan ya kuwi Mbak Siti Mardian Isroah SPD sing lagi di apa kuwi kepyakake ing dina iki. Sing angka loro ya Mijil Putri meneh sing lagi SMP. Wedok kabeh. Tur panjenengane saka bombonge, saka mareme mergo aku sak kanca wis suwan mrene, mau aku diglandang mlebu ning dalem, panjenengane Pak Margono kepareng ngendika, Pak Dalang ampun kuwatir, anak kula niku tasik siji sing SMP tur nggih putri. Mangke menawi ketemu jodoh ing benjangipun tetep wayangan ingkang kula tanggap tetep jenengan Pak Cahya, ngono kuwi. Ngono ya. Kaya ngono kuwi. Lah gandeng awake dhewe iki wong Jawa no, wong Jawa. Yen kagungan putra putri sing cacahe loro mongko wadon kabeh. Yen cara wong Jawa kuwi jenenge kembang sepasang. Kembang sepasang. Kuwi janjane yen kanggo sing percaya kuwi ya bocah Sukerta. Iya to. Mula apike sok yen sing SMP iki dinikahke dibarengi sisan karo ngruwat Amurwakala. Yen percaya lho. Mergo iki budaya dudu agama. Ngono kuwi. Yen ora diruwat ndak dadi pangane kala. Kala ki tegese piye? Kala ki ora njur blegere buta terus mangan menungso ki ora. Kala ki tegese wanci utawa wektu panyuwune sakwise diwilujengi utawa diruwat, jabang bayi sakloron putra putrine Pak Margono karo Bu Sri ing saben wanci wiwit esuk awan sore nganti bengi tansah manggiya Yuwana Basuki adoh saka Sambikala. Ngono kuwi. Bocah Sukerta sing dadi pangane Bathara Kala ki apa wae? Akeh, Nduk. Bocah sing untang-anting kebanting kuwi ya pangane Kala, untang-anting lumunting kuwi ya pangane Kala. Anak siji. Kaya Pak Margono anak loro wedok kabeh ki jenenge kembang sepasang pangane Kala. Anak loro lanang kabeh ki jenenge uger-uger lawang ya pangane Kala. Anak telu lanang wedok lanang kuwi tegese sendang kapit pancuran ki ya pangane Kala. Ya. Bocah sarimpi anak papat wedok kabeh kuwi ya pangane Kala. Cah sarombo anak papat lanang kabeh ya pangane Kala. Pandhawa anak 5 lanang kabeh kuwi ya pangane Kala. Pendhawi anak 5 wedok kabeh ya pangane Kala. Bocah sing laire kalung usus kuwi ya pangane Kala. Bocah sing kulite bule kuwi ya pangane Kala. Bocah sing lair ana dalan kuwi ya pangane Kala. Wong wedok sing ngrubuhke dandang ki ya pangane Kala. Wong wedok sing mecahke gandhik ki ya pangane Kala. Wong mantu kok ora nanggap wayang pangane Kala lho. Pengumuman iki. Ayo, Wong marung dodolan ning wayangan kok kelarangan. Kopi sak cangkir regane kok 15.000. Bakule ya pangane Kala kuwi ya. Iya ngono ya, Mak. Kuwi kanggone sing percaya. Iwadene mboten nggih mboten napa-napa sing intisarinipun ayo nderekake karo Bapak Margono sekalian Ibu Sri Dwi Astuti anggene kagungan kersa syukuran muga-muga temanten kekalih Mbak Siti Mardian Isroah SPD kalian Mas Ilyas Revi Vandiono. Wah iya, muga-muga dadi keluarga ingkang kebak barokah, antuk wahyune jodoh, anane mung adem ayem tentrem jenjem permanem, lan uga besok enggal pinaringan wujude nugraha putra, golek kencana sing bisa tata jalma, lan sedaya keluarga ageng Bapak Margono manggiya hayu lan rahayu, sedaya para pamirsa ingkang rawuh nggih tansah pinayungan dening Gusti Allah, wontenipun rezekinipun kathah melimpah ruah kebak barokah, selamat donya nganti tekan akhiripun pisan. Allahumma amin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil.
pamanten putri ya kuwi Mbak Yumu Siti Mardian Isra ASPD, temanten kakung ya kuwi Raka Mas Bagus Ilyas Revi Pandiono. Ya, muga-muga Mas Elias bisa ngayomi karo Mbak Siti, bisa memberi nafkah lahir dan batin ya, Mak. Nafkah lahir ki apa no? Nafkah lahir ki upamane magepokan karo sandang pangan karo papan. Yen nafkah batin iki tentreme rasa tumrape wong bebrayan. Lah, ngene Nduk, yang memberi nafkah lahir dan batin ki ora mung manten lanang. Ning manten wadon ya duwe kewajiban memberi nafkah lahir lan batin, khususe nafkah batin. Mosok? Yen nafkah lahir kuwi urusane sing lanang, ning upamane ana wong wadon sing gelem golek nafkah lahir kaya to sinden nyinden sewengi entuk dhuwit banjur dilumpukne karo bojone, kuwi tegese wanita sing becik. Ning sing jenenge nafkah batin kuwi lha hubungane karo remene penggalih lan senenge ati. Ya, Wong wedok ki ya bisa memberi nafkah batin kepada suami. Carane piye? Ya piye carane lamun to sing kakung ki ngersakake hubungan badan apa mestine wong lanang karo wong wedok kae, sing wedok aja nganti suwala, kesela kaya apa aja nganti menolak, mergo wujud nafkah batin yang diberikan kepada lelaki utawa suamimu. Ngono ya. Mula yen nganti sing lanang kok pengen delalah jam 12 bengi iki udane deres hawane adem, sing kakung kok ngersakake nafkah batin, sing wedok ora entuk nolak, kok nganti nolak calone nyemplung neraka jahanam kuwi Nduk. Masa iki pengumuman. Ewadene yen ana wong wadon gelem menehi nafkah batin, malah gelem tawa karo sing lanang. Mas, dalu menika kula kangge napa mboten? Karo macak dipolke sak ayu-ayune ngadep karo sing kakung bar mene wedang jahe karo sing kakung terus matur, "Kang Mas, dalu menika kula kagem menapa mboten? Kula sampun siaga ing diri sawega ing gati, menika wonten klebet bantal guling sampun kula gantosi sawalipun, sprainipun ugi sampun enggal. Mok menawi badhe ngersakaken monggo kula badhe nderek dumateng Kakang Mas." Pengumuman wong wedok sing gelem tawa ngono kuwi ora bakal entuk siksa ning neraka jahanam, langsung munggah swarga tundha sanga lho. Ngono kuwi. Mula Kyai Putri Nadianto wis umure pamane 40 50 mang tawa bu rapopo. Mang tawa. Yang dikersake karo sing kakung ya diladeni apa mestine. Ewadene kok sampean tawa kok sing kakung, ora Dek, awakku lagi kesel banget. Ngono ki lambemu ya aja nyongot nganti kena nyantalne kethu ya aja. Ya, ngono kuwi. Kuwi nafkah lahir karo batin. Lah, iki adicara sing digelar karo Pak Margono iki mujudake nadar utawa kaul. Kaul. Sing inti sarine sak dasara panjenengan anggene kagungan putra Mbak Siti, wis mentas anggene sekolah, wis tumata kang dadi uripe lan pikantuk jodoh, bakale ditanggapne wayang tur bintang tamune kudu Niken Salindri, regane pira wae ora bakal dinyang. Ngono kuwi. Mila dipun sekseni sedaya para lenggah, ujar kaul nadaripun Pak Margono sakmenika sampun lunas nggih Bapak Ibu nggih. Jenengan sekseni sampun lunas, mboten wonten jalma ingkang utang lan mboten wonten ingkang ngutangaken, tegesipun rampung ing dinten menika. Oh iya kaya ngono. Mula kang mangkono yo ripalungguhan iki sing dianti-anti karo para lenggah, dasare engko yen bar genduk Niken nembang kersane Pak Margono karo Bu Sri arep munggah panggung. Iya, aku ya ora nyuwun apa-apa ning nang dalem wis ngendika dhewe, Pak Dalang kula mangke badhe nyawer. Alhamdulillah. Ya, muga-muga bisa dadi berkah. Nduk, Niken coba kaya apa sing minangka salam pambuka sing alus luwih dhisik. Aturna ya kuwi pangkur sing biyen nate ditulis karo bapakmu, mengko dibacutke langgame ya kuwi impenku.
Bah, ngono kuwi Niken Salindri iso nembang klasik. Ket TK wis pinter nduk cah iki. Ha iya, ngono kuwi yo. Nggih, terna penggalihe marem rasane Pak Margono lan Bu Sri Dwi Astuti aturna pangkure luwih dhisik sandi asmamu pribadi ya kuwi Dimas Niken Salindri. Ya nduk. Timen Buddha yang ram baka masinangling cahyane raka Nimas Musti Kaneng Janta Kanya kang saking Sal wireng-reng nambang baksa wos kacakup linambaran jiwa tama Driya sumarah mring Gusti Matur sembah nuwun. Yo nduk, sak langgame pisan impenku.
Nadyan karepe nenggen campursari, nenggen dangdut utawa musik, ning nyatane genduk Niken Salindri ngaturake langgam sing aluse kaya ngene ya mirasa laras lan kepenak. Ya. Por lenggah men saya semangat genduk Niken Salindri, nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Saiki aku tak nyuwun mau Bapak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti arep ngersakake munggah ana pepanggungan, syukur menawi memple berdua Mbak Siti karo Mas Ilyas kersa nderekake Rama Ibu wonten pepanggungan. Ya. Monggo Pak Margono tindak mriki Pak Margono. Duduk, duduk. Neleng. Mbak Siti kalian Bu Sri Dwi Astuti, Mas Elias, niki Mas. Pak Margono mboten kantor. Ya ampun. Kaya sempat-sempate nyepake ngono lho. Sinden-sinden do dikalungi. Muga-muga dalange ora dikalungi celurit bae. Monggo Pak. Kaya kreatifnya luar biasa. Aduh. Niku duwe asli niku. Masalah, ketok keng mriki kok 5.000 to, Pak. Ayo kuwi tandha tresna ora apa-apa. Ya, des. Mbah nuwun, Mas Ilyas, nggih. Nggih. Iki melih. Niku Mbak Dian Munasira, nggih. Nah, jan nggih. Nggih. Kaya kreatif ngono lho. Lagi iki enek sinden dikalungi dhuwit. Ayo. Iya. Kirang tunggal niku genduk niken, nggih. Ngampil Bu Sri. Mang mriki ngampil niki lho. Nah, nggih. Kula rasa dikalungi dhuwit kula tak ngangge niki mawon.
Pripun? Pun nggih kula mboten sah. Ya iki lho sing wenyang terus ya iki wonge. Ayo. Nggih, sembah nuwun katresnanipun, nggih. Monggo sakniki ngasta mik rumiyin, nadyan Pak Margono wau sampun ngendika bilih mboten kersa paring dawuh amargi piyayinipun mendel. Sami kalih panengah Pandhawa Raden Arjuna utawi Raden Margono piyayine nggih mendel ngoten niku, Pak. Nggih. Mrika semonten kathah ribuan manusia lho. Napa? Intine matur nuwun para lenggah sedaya sampun kepareng rawuh mangestoni ngoten madhep mrika. Matur suwun sedaya mawon sing mirsani. Ya assalamualaikum riyen. Oh, nggih. Salam riyen ayo. Nggih. Monggo, Pak. Monggo. Saged gurung assalamualaikuman mosok mboten saged. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Kuwon kula anu dinanterokne ngeten. Sagung para lenggah, nggih. Sagung para lenggah. Kakung saha putri. Kakung saha putri. Kakung saha putri. Ingkang dahat kinurmatan. Bu Sri, Pak Margono mbok didandakne niki tali. Ingkang dahat kinurmatan. Ingkang dahat kinurmatan. Kula ngaturaken panuwun. Kula ngaturaken panuwun. Awit rawuh panjenengan. Awit rawuh panjenengan. Mangestoni. Mangestoni. Anggen kula. Anggen kula. Mantu. Mantu. Pancasila. Pancasila. Nggih. Mugi-mugi didongakne no. Mugi-mugi sedaya para pamirsa. Sedaya para pemirsa Tansah dipun paringi. Tansah dipun paringi. Sehat walafiat, murah rezeki, panjang yuswanipun, ingkang kebak barokah, lan ugi tentrem lahir tekan batin. Lahir tekan batin. Kok njur dijujuk kari dhewe. Lahir batin. Nggih. Luar biasa. Pripun marem napa mboten wayangan dalu niki? Marem. Bareng marem biantere. Nggih, mugi-mugi jenengan usahane Brambang lancar sukses. Amin. Amin, nggih, nggih. Pripun sampun panggih kalih genduk niken? Seneng. Sing marai seneng napa? Ayu wae. Lagi iki lho nek bojone muni ayu ngene. Iso ngelem wong liya lho gumun. Kula mawon lek ngelem sinden liya bukesi langsung mekrok lho, Pak. Nggih, nggih, nggih. Nggih niki kanca-kanca sinden sowan sedaya. Kula nggih sampun sowan wiwit wau Padang, kanca-kanca pengrawit semanten katahe. Nadyanto Jawa sing mirsani enten niki 10.000 enten Pak niki, Pak. Nggih, kuwatal lebih malah. Lebih nggih? Nggih. Nek ora percaya gen diitung dhewe ya, Pak. Iki sing ketake sugih ngendika malah Bu Sri. Ayo Bu Sri Dwi Astuti. Ayo. Loh, ampun ngoten riyen ning ngenyang rego dalange kendel mosok ning kene. Ayo, kaya lek ngenyang kula nika lho, Pak Dalang mbok disuda Pak Dalang, ngono lho. Ayo, lha ngendika ora ketang. Ayo, satu kalimat, dua kalimat Bu Sri. Lho Bu. Ayo Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nggih. Atur nuwun ngono. Matur nuwun. Ayo. Bareng didep karo piyai sakmene mbane rawani ngendika akeh. Biyen ning omahku lho kaya ngono. Ngenyang dalang kaya ngenyang lombok jenengan. Mantene pundi? Ah niku Mbak Siti nggih. Mas Elias semoga mendapatkan berkah dari Gusti Allah, sakinah mawaddah warahmah. Adike sing SMP niki teng Pondok Leres. Nggih, asmane sinten, Mbak? Siti Maulidatul Akmia. Wis ya. Alon wae ora nggih. Siti Maulidatul Akmia. Nggih, Siti. Dadi putra kekalih Siti sedanten nggih. Nggih. Bedane Siti kali soto napa? Enak soto. Enak soto nggih. Ah bener enak soto ae. Leres ngoten niku. Siti niku lemah. Tegese lemah niku lak bumi. Bumi niku pertiwi, pertiwi adalah ibu. Semoga putra-putri panjenengan kekalih Mbak Siti menika tansah bekti dumateng Rama lan ibu tansah eling marang mula bukane. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nduk kan nyekelo mik komentarono sampean ngerti piyayi sing kaya Pak Margono mesti lagi iki ta. Piye nduk ngono
Lho, malih bareng niki arep omong malah kaya Dursasana malihan. Wah. Pak, Pak sinten namine? Kita. Nggih, Pak. Alah, lekno ngono lho. Nggih, nggih. Lekno. Lekno niki mau sampun napa foto kalih kula pas teng ngandhap wau, Pak. Teng dalem. Nggih, pas teng dalem mau pun foto kalih kula to, Pak. Gek ngrangkul-ngrangkul ngono, Pak. Oh. Nggih. Lho lek ngono iki karo wong wedok. Mentang-mentang renek ibuke terus ngrangkul-ngrangkul aku lho, Pak. Lah kowe kaya gelem dirangkul. Napa? Kowe kaya gelem dirangkul. Lagi ditangkap lho, Pak. Wah iya. Tapi Pak Lekno deh. Lekno nggih matur sembah nuwun sangat nggih Pak sampun nimbali kula. Pak Lekno mawon nggih. Penak balekno nah. Ayo. Lah nyeluk Lik ngono ya. Lik, ayo. Sampun nimbali kula kalian Pak Cahyo. Kalih Ibu matur sembah nuwun. Kagem Mbak Siti, Mbak Manten, Mbak Siti dan juga Mas Soto. Tirase wonten Siti enten Soto. Ora, Mas Elias. Oh Mas Elias, mugi-mugi dadosa pengantin ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugi langgeng. Iki tasih enten setunggal malih Pak, benjing nanggap kula kalih Pak Cahyo malih. Nggih Pak nggih. Nggih, kita jenengan kepeksa modele, Pak. Nggih, Mbak Niken orang. Wuh. Kaya genduren ae. Wis saged ngaten iki, Pak. Nggih. Ning estu nggih, njing menawi rezekine kathah. Kusik to, Pak? Ngono wis nggih. Niki putra jenengan sing nomor kalih ditangkapne wayang nggih. Nggih. Disekseni kaki danyang nggih. Nggih. Men ora batal mang panjeri sakniki pisan, Pak. Mboten guyon. Didongakne, Nduk. Ayo. Nggih kagem Pak Lekno kalih Bu. Mugi-mugi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune. Amin. Rezekine saya akeh, Pak. Amin. Pokoke sak bibare nanggap wayang niki mengke panjenengan saya suwi anu Pak. Napa tambah panen sembarangi, Pak. Amin. Panen rezekine, panen Brambang. brambange. Niki panen brambang napa mboten? Boten pun bar. Pun bar ayo. Lah nggih, mula wingi asile panen dilumpukne nggih nanggap wayang. Oh, nggih alhamdulillah. Nyanten kok bagus ini. Bagus. Nganu Pak, gede dhuwur jenengan niku, gede dhuwur terus gemati. Lek kula salah lho Pak nggih. Gemati ge Kaya cocok. ireng manis ngono Pak. Ireng manis. Piyayi irengi lek ngangge klambi warnane biru, masalah kok kene kaya madu mangsa. Ora ketok. Ayo nggih. Sukses selalu. Nggih, amin. Nggih. Katen badhe ngersakaken tembang napa? Nggih, Pak Lekno. Apa? Linci ucul. Waduh, kelinci ucul nggih. Ucul. Mangke kajenge diaturke nggih. Nggih anu to Pak amun menteleng kaya wong gendut ae jenengan. Pak Lekno, kelinci ucule niku di versi napa? Langgam, jaranan, DJ, K-pop. Jaranan. Nggih, siap. Jenengan sing nanggap bebas, Pak. Ayo nggih. Nggih, mbok sinden 7 8 ni kon jungkir walik mboten masalah. Demi panjenengan. Ayo nggih. Nggih. Bu Sri, alhamdulillah. Mila lek ngasta mik ngangge asta tengen, wah gelange kok kene lap. Mugi-mugi tansah murah rezeki nggih Bu Sri. Nggih, ngaten sampun. Pun, ayo. Lampun yo berkati ditum. Ayo. Ayo nggih. Tansah rahayu wilujeng ya, Pak. Nggih, monggo mang pamit kalian para lenggah, para pamirsa. Pamite ngeten, Pak. Monggo sedayanipun sami bubar ngoten mawon nggih. Aja bubar ndelok awake dhewe sapa ngawut ae ora nggih. Lah pamit bareng-bareng, Pak. Aja ngawut ae ora. Dipun sekecakaken anggenipun pinara. Ayo. Dipun sekecaken. Anggenipun pinara. Anggenipun pinara. Nuwun matur nuwun. Nuwun matur nuwun. Merdeka. Merdeka. Ayo wis. Terima kasih matur nuwun nggih. Nggih. Mbah nuwun, pelok barang nggih. Yo monggo katuran lenggah malih ngapunten menawi enten keladu anggen kula guyon nggih Pak Bu, Mas Manten, nah nggih, Mbak Manten nggih. Duduk.
Aku wis niteni marang Mbah makaping-kaping piyayi sing remen tur lila ikhlas kendel nanggap wayange malah piyayi desa-desa kaya piyayi Kampung Baru. Iya. Kaya Pak Margono ngono kuwi. Wong desa apa neh petani iki sugih ora ketok, Lho. Ora ketok. Buktine ya kepareng wayangan kaya ngene iki alhamdulillah wa syukurillah. Ya pamundhute diaturake men dadi renane penggalih karo jampi sayah. Men genduk niken leren dhisik. Gandeng iki ya sing dikersake uga sinden viral pada tahunnya masanya. Ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu ben genti nembang. Mergo ya kuwi ditresnani karo Pak Margono. Ya. Karo Mbak Niken ya tresna, karo Bu Kesi ya tresna. Pokoke lek wong wedok ayu rada melekno tresna kok Pak Margono kuwi. Ya Bu Kesi matur dhisik ngaturke panuwun karo Pak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti. Inggih, enten parian kagem Pak Margono. Napa Bu? Ana Cina tuku areng. Pak Margono pancen kulite ireng. Aja ngono, ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni, ngono kuwi. Malah Piyayi Nun Sewu rada cemeng kaya Pak Margono ki malah biasane awake sehat. Umure panjang. Yen wong putih ngono lara 7 dina ketok pucet Bu Kesi. Lek Piyayi ireng kaya Pak Margono mbok lara sesasi ra doyan mangan, ora pucet. Ayo. Nggih, saestu Pak Dalang. Pancen piyayi niku yen kulite ireng niku wantek ngoten lho. Heeh, warteg. Ayo. Wantek kuat rasa. Nggih. Penggaweanipun wonten saben nanem brambange payu larang makental-kental terus dinggo nanggap dalan naminipun Pak Cahya Kuntadi sindene Bu Kesi. Nggih, ora keri niken Salindri. Leres, pintere bojoku. Terus kula wau sing paling lucu malih, kula nggumun karo Pak Margono sekeluarga. Apa? Priyayi kok jan lugu ngoten lho. Jan saestu. Terus kula wau ningali Pak Margono mlaku nyat sendale Pak Yoyo Kervil. Rupane wireng gek buluk. Lah iki lho bedane wong lanang karo wong wedoke ning kene iki Bu Kesi. Pun. Lek Piyayi Putri mbuh ngaku apa ora, angger yasinan seragame anyar. Nggih. Berjanjen kudunge anyar. Nggih napa mboten? Harus. Mesti ngono kuwi. Engko Agustusan seragame anyar meneh, engko Hari Kartini seragame anyar meneh. Beda karo wong lanang pamane ngangge kopiah, ya tetep kuwi nganti sak lekoe. Ngono kuwi. Wong lanang iki ngono kuwi padha karo aku lho Bu. Beskap wis pirang-pirang taun wiwit aku sik kuliah nganti seprene. Sampeyan sinden-sinden iki bayake ganti terus. Piyayi Kakung ya sing apik kaya Pak Margono ngono kuwi. Piyayine wis rada ireng, sandale ireng pisan. Klambine ya peteng rupane biru semu ireng. Dadi kok kaduan iki blas ra ketok apa-apa. Lah iya ngono kuwi. Dongane piye Bu Kesi? Donganipun mugi-mugi Pak Margono sekeluarga saksampunipun ngawontenaken tasyakuran Mahardya Putra Mbiwadosi ing dalu niki tansah pinaringan katentreman lair batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Dipun gampelaken anggenipun pados sandang pangan. Amin. Mugi-mugi Mbak Manten lan Mas Manten enggal sageta gadah momongan lan Pak Margono rezekinipun kathah mengke taun ngajeng nanggap wayang malih nggih Pak. Matur nuwun. Nggih, ngenteni mau no putra putrine sing SMP, engko lek wis gedhe, wis tuntas, wis mentas wayangan meneh. Kuwi kesuwen. Niku kesuwen dadi kan si SMP, engko SMA, kuliah S1, S2 ijik 10 tahunan. Lah lek mantene kan wis cemepak. Engko bar napa jenenge bar mantenannya kan let rong sasi terus blenduk to. Blenduk ya apa? Bobot. Oh, bobot. Nggih. Duwe kagungan putu terus wayangan let setahun wayangan meneh syukuran
Sampeyan gelem sok ditanggap tahun ngarep. Inggih purun. Ning lek mben taun kon wayangan daleme Pak Margono ning ngarepan ditulisi Margono alias Sida Ludes. Ya ora wong nanggap wayang ora lokak malah saya kebak. Amin ya rabbal alamin. Mau bugesi Pak Margono masalah aku teko to. Mengko Pak Dalang ning ruang tamu. Ning kono kebak wong. Wah, kathah tiyang Pak Dalang nggo teng ruang tengah. Ning ruang tengah yo akeh wong nyepakne jajan. Anu Pak Dalang nggo teng pawon mawon. Ayo, Kyai tanggung jawab. Wis dirampungi wiwit sore mau wis lunas kabeh, niken ya wis rampung. Wis ngono kuwi Kyai tanggung jawab. Iya, bener. Ijolana klinci ucul sak bawane Bu Kesi. Ya. Bengi iki live streaming YouTube Kuntadi Channel. Ya, lan uga disiarake langsung lumantar radio budaya panjenengan Radio Jodipati. Sound system tera panggung kagungane Jodipati, Mas Yoyok CS saking Dungombo. Ya. Monggo Bu Kesi. Uga ngaturke panuwun marang kanca-kanca juru ladi sing wis ngladeni awake dhewe sak kanca wiwit ning pondokan mau ning daleme Pak Basuki nganti ning panggung hidangan banyu mili. Ha iya kaya ngono tur ya rata. Rata. Mula ya ngono ya wajib dicontoh. Yen entuk rejeki, entuk daharan, didum sing rata. Aja dhisikne awake dhewe dhisik. Ha iya. Kancane didum isik yen wis rata lagi dheweke entuk. Ayo ngono kuwi. Lah iya nggih. Monggo. Mandeg ning sulingan ayo. Ora kok ya. Monggo. Ngalor ngidul Neno tepung gelang mongka nonano saibo bungah matur sembah nuwun. Monggo Bu Kesi sak langgamipun nggih tamba kangen. Ha iya, monggo Bu Kesi Rahayu sarjana seni, magister seni. Lah. Sing
Dangdutke Mbak Tuti, Mbak Wanda, jumeneng Mbak. Oh. Ayo Ti. Wanda Amala. Matur sembah nuwun. Iki akeh nawala ingkang tumibeng ana ing pangkon, Mas. Saking Pak Bayan. Nah, pundi niki? Maguan. Nenggih Pak Agus Kuprit ngersakaken podang kuning versi Samboyo, ya. Assalamualaikum Bu Cange. Pamundhut saking kula Ki Wartani ingkang ngersakaken caping Gunung Jenggleng Gubuk Asmara kalian Kusuma Wijaya sembah nuwun nggih. Pamundhut saking tuan rumah Baya. Saking Mbah Wo Sukorami, nggih Pak, leres. Nggih, Mbah Wo Sukorami ngersakaken caping gunung kalian Grajakan Banyuwangi Lewung. Baya. Salam persaudaraan buat Niken dari PSHT Subrayon Kampung Baru. Buat Karang Taruna yang bertugas tetap semangat dan waspada. Yih. Saking PSHT Kampung Baru request Mekarlah. Oh, kan bener, Mekarlah. Enak to lagune. Ngerti ku Bang Mekar. Ayo. Yo Niken dhisik yo. Men jumeneng mumpung ketemu anak wedok ki calone bar bodho ki akeh sing jobe karo Niken. Ayo. Malah tekan Boyolali, tekan Pekalongan karo Niken. Tur bocah iki bareng dandan prasaja ngangge bayak sinden ngene iki malah ngibarate srengenge saya padang, ngibarate rembulan saya endah, ketok aluse, ketok ayune. Ha iya. Ngoblong-ngoblong kaya ngene.
men jumeneng luwih dhisik Slendra Sanga caping gunung tembangi. Ya. Monggo Mbak Niken. Monggo mriki kula empang. Pak Margono wis ngenteni Mbak Niken aturan mriki Mbak Niken matur nuwun. Nggo mercon to kan? Kenapa? Lah kuwi muni kuwi. Nggih, pun kula briefing ya, Pak. Nggih, kula pokoke jumeneng ngoten mercone kudu Wah iya. ngono, Pak. Iya. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan saking Pak Margono ngono kuwi. Mergo sampeyan nek nembang suarane banter, mula dihormati ngangge bantere mercon kaya ngono. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah, Pak, pangestune, Pak. Bingung apa ora mau keblasuk apa ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan pernah enten Google Map. Ana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Enggak, mau emang melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki kampung baru niki anu Pak, dikupeng Sabin. Dadi etan kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih. Nggih. Ngono kuwi. Mau nggih sempet munyer-munyer lho, Pak. Bingung to kowe? Munyer-munyer. Mboten. Sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon bledhos ngono wis tau. Nggih dereng to, Pak. Lan jenengan apa sampun nate? Urung. Mun ditakoni bingung ora mbok muni bingung sopir kula Pak, wau kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho ngono. Lah nggih to, Pak. Leres. Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Saya kan hanya menjelaskan to, Pak. Ya maaf to, gitu aja kok salah. Ngene Ya salah. maaf to, Pak. Heeh, ngene salah, ngono salah. Iya. Rewel. Kowe ora ngerti to tembang rewel? Ora ngerti to? Urung kowe. Gimana itu? Kuwi viral-virale tembang rewel ki wis nek nang pucuk pelem kowe. Sepil. Ngomong terus terang ngono kae lho. Terus akhire dadi kae lho nggen iklan. Terus terang terus kae lho. Ayo. Marem ya sawane nganjuk. Alhamdulillah, Pak. Niki mau perjalanan no gremis to, Pak. Heeh. Terus niki mau kula mandheg to Jawa, deres, Pak. Heeh. Alhamdulillah saniki pun terang. Mirsani iki lho para penggemarmu semono akeh piye? Nggih, kula alhamdulillah seneng banget, Pak. Sing seneng karo sampeyan ora mung sing enom, sing sepuh ya seneng, sing kakung, sing putri kabeh mencintai seorang Niken Salindri. Iya. Kudu bersyukur lho, Nduk, kowe kaya ngono kuwi. Iya, Pak. Ora ngger sinden, ora ngger penyanyi entuk wahyu kamulyan nganti kaya sampeyan kaya ngono kuwi. Nggih. Aku ya seneng ning omah sampeyan saiki wis duwite dilumpukne, nggih usaha, buka apa kuwi jenenge bordir, buka sablon terus duwe percetakan. Wah, mantap kaya ngono kuwi. Nggih, Jos. Pak, pangestune. Ngono kuwi. Yo nembango caping gunung coba kaya apa. Saben bengi Wah, sanku ya jebol-jebol lho. Jembleng, Mas. Eman-eman lek Niken kira dijembleng. Ayo suarane bianter dikembari karo swara gamelan kaya ngono. Jos temenanan. Lanjut, Nduk. Yen memajang janur kuning
gandeng sing nanggap iki Pak Margono, tak kudange Pak Margono. Ayo. Oh, ngoten. Ngono, lek kowe mesti kendel. Terus ada lanjutannya lagi enggak? Lah enek ngono kuwi. Tak kudange Pak Margono. Sing bagus-bagus dhewe. Sing ireng-ireng dhewe. Kowe iki diarani kon bagus malah ireng lho. Ya kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya iya, Ning awake sehat. Nah, Mbok dikumpliti Pak Margono kok no tok ora. Ya ngono kuwi. pundi wae Pak Margono? Pundi? Oh, malah dikutang delik kok mana. Ha iya. Wedi karo sinden ayo. Ha iya ngono kuwi. Nduk. Nduk, niken. Halo. Sampeyan anggere tanggapan karo bapak kok mesti ngangge bayak sing sederhana prasaja ngono iki ngapa to, Nduk? Adate lek nang campur sari lek pacakmu iki kaya Batman ngono kae. Kok Batman to, Lah Pak? enek suwir-suwire ngono ya lho. Ah, kok Batman to? Lah apa? Kayak Teletubbies. Teletubbies ayo. Winky-winky ayo. Nyapa, Nduk? Iya, karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah gebiar ya, Pak ya. Oh, glamor Apalagi ya. kalau konser itu harus menampilkan harus beda daripada yang lain. Lek ning wayang Gitu. Lek ning wayang kan kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten, Pak. nyamane ngono. Nggih, kula lek malah damel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tutik? Lek ora tak pengingi udele dikek edop ae kowe ayo. Ben iso lap-lap Tutik teko ngono ayo. Wis matur nuwun, Nduk. Krungkepi malah panyuwunku gandeng sampeyan ki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD, SMP sing pengen belajar nyinden mergo cita-citane pengen dadi sinden kaya Niken Salindri akeh. Sumpah ngono kuwi. Gandeng sampean menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampean kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Nggih, Pak. Contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Yo, coba kaya apa. Terus e. Oh. Sip. Kompak karo Madangkara. Ya, mergo ya meh padha Mayangkara karo Madangkara. Ayo. Ya kan? Oh, sik, coba kabeh waranggana ndongake Pak Margono kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak Lia Sundari, ya, Mbak. Ya. Tuku sego, Tuku sego, lawuhe teri. lawe teri. Pak Margono mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Selanjutnya iki sing arep huruf nih ya iki. Mbak Tri Hastuti. Ayo. Kok ora sida murah Mbak Utrimu, Pak? Akine keri ya. Mau tak gendong jeblok.
Yo Tik. Ayo. Celana ireng. Celana ireng. Lah kok suwek tengahe. Ya lah ketok no. Lah. Ya ora apa-apa, aku seneng lho kan wis suwek tengah ngono. Oh. Biasanya ngentut kebablasan suwe akhirnya. Sampai gedine ya. Ayo, koek. Ayo. Mugi. Alah alah. Kira ayu. Ijo. Mugi Pakno. Mugi tansah sehat awake, ayam tentrem sakeluargane, sehat sak terus-teruse. Ora nyambung lho, Pak. Sorry Ora kan. nyambung lho, Ora Pak. nyambung obate carry deh. Kan Oh, teko celana ireng teko Pak No. Ayo, ngono kuwi. kok sik kan, sing penting kan Pakno disebut Pakno ngono to. Jadi kan masuk orang Lah kok masalah. hubungane karo celana ireng? Lho ya ora apa-apa. Paling Pakno niku katok ireng lho, kula ngerti lho. paling Iya. sampeyan ngerti wesan Pak No, celanane suwek tengahe ngono to. Heeh. Pinter wae. Ayo. Tik, aja ngisin-ngisini. Lah jenenge parikan sing padha karo jalur ngono. Purwakanthi. Lek eng ya eng, lek i ya i. Lah kan celana ireng. Nah, reng ya. Ayo. Ireng. Terus suwek tengahe. Heeh, mugine sitok ya mugine. Ayo. Terus Mugi Pakno sing ganteng. Oh iya. Ganteng. mugine tak pengingake ganti gantenge. Ayo. Dihitung Pak Yoyo. Oh, Satu kata ganteng 50.000 lho. Ganteng. Ayo. Malah parahyangan. Ayo. Gendeng. Ayo. Terima kasih sampun ya Pak Yoyo. Nggih. Lanjutane piye? Ono ganteng mah lho. Lagi to Pak Yoyo. Ya Ora kok lagi, moro rampung kok lagi. Pakno meleh to Pakno meleh to. Halo Pakno meleh Pakno. Oh ngaleh Pak Yoyo. Gila karo kowe. Iya. Mugi Pakno ganteng Ah. tansah kathah rezekine. Sehat sak teruse, ayam tentrem sak keluargane, akeh duwite. Hae. Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten banyak. Niku dalang rene sing gelem ngejak sing ngejak nggih kula tok niku. Kabeh diloni mboten. Rasane teng mriki tok. Kajenge nggih, penting urip. Ayo. Ayo. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary. Apa ono ngene? Ulang tahun, Pak. Apa? Cara Ulang Inggrise. tahun. Cara Inggrise lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho. Anniversary. Oh, anniversary wae. Nggih. Bumu wis 48. Ning ambak 48 tambah nom malah. Nggih, kados tasih umur 18 Wah, tahun. polahe kaya gangsingan. Harus Pak Dalang. Nggih, Nyuwun no. sewu. Lah wau wonten hadise to. Ah, Wong iya. wedok iku saya tua ngendikane panjenengan wau. Nggih. Wajibe pancen kudu tawa, mempercantik diri karo garwane wong lanang. Nggih. Biar rumah tangga itu selalu harmonis sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun perkawinan emas koyok Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih. Amin. Moro tuaku, ya Ya. toh? Mula didongake Pak Nggih. Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Ning Nggih. apa nek emas rupane ireng ae. Ayo. Ya Bu Kesi. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parikanku iki mau. Aja Hmm. koyo ngono ku mau isin-isini dijak Pak Cahyo Bu Kesi kok parikane koyo ngono. Mang piye sik arepe kok mang. Dimirengke. Nggih. Ayo ting-tingan. Ana tronton Ana trantan, nggo momot cengkeh ngocengkeh. para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma Amin. Gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak Piai Nganjuk, Piai Nyeni, Piai Budaya. Ling amine ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. 1 2 3. Allahumma amin. Wah, Nganjuk. Ademen ya. Heeh. Ning apik kok ketok kaya gumarenggeng. Ayo ngono kuwi.
Selanjutnya ya Wanda Amara. Ayo. Lek dandan aja mekokok lho, Ndak. Nek kono meku wokok mau ngene. Lek gawe celana dawa ora apa-apa kowe ora ngene ayo. Aku akhire ya astagfirullahaladzim. Ayo. Mula Pak Basuki wirawiri ae. Pak Basuki ayo. Menyang Jaten Wah, ben kuwi. tuku mangan Mas Mbak temanten mugi enggal pikantuk momongan. Bapak Bu, Allah. Mbak Munasiroh ingkang nembe kemawon mandhap mesin. Ayo. Bayi. Ayo. Hujan rintik-rintik Dan rintik-rintik. terus ngeloni bojone. Apa kena dinggo pisan? Ayo. Putri Hastutik. Tutirnawati. Bu Siti toh, Pak? Bu Siti nggih, Bu. Bu Siti. Sing ibu ya garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi Astuti. Nah, Muga-muga kathah rejekine. Allahumma. Amin. Ya, Bir. Ayo ya iya. Benakne anten. Antene sapa? Anten iki lho Pak, anten TV ki lho. Oh iya. Apa Pak? Benakne anten. Lho, bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho ayo. Kula dibenakne Brigita Ciloko ayo. Lah niki jawabane Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bungkek jare ayo. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing kucluk loro bae. Ayo. Ayo nong, golek dhuwit kok ngapa-ngop bae ora. Ayo. Ayo, mumu ditunggoni karo Mas Nanang lho. Iya. Bestimu. Iya. Sampean karo Mas Nanang, Mbak Brigita karo Arif Lumer. Ayo. Yo. Senyum pek soden. Jadi ndak ini. Jadi. Pakai pelumas. Apa kuwi? Pelumas, Pak. Ini nanti terusannya nih loh. Warnanya ireng. Iki apa Oli. wingi? Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Ya mbok. Gak Oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu saya tak maksud ya oli tap-tapan itu, Pak. Oh, senengamu sing tak tapan ya. Bisa, Pak, iki parian loh jadi. Saya ayo yudahe ngetap ae ayo. Ayo yudahe bayangne winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne bunga tirah. Bayangne le nembang. Oh, nembang kok ya ora. Ayo balenono neh piye kuwi? Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Terus Muga Mbak Siti dan Mas Elias salaminya tansah langgeng. Allahumma. Amin. Tapi toh Pak akhirnya. Ora biasa. Ayo, yo Ken, awakmu Ken urung dhewe. Kula to Pak. Yo no. Kula nggih to. Oh iya. Kadung kula mboten mikir. Wes pokoke sauni-unimu aku percaya apik. Ayo. Sikil nano. Apa kuwi? Sikil nano. Keduren. Nano. Sikil nano. Ting-tingane Pak. Sikil nano. Penonton ora penak rupane ireng. Lah ya, sikil putih mlunyus ngene kok ireng.
kekeselen Pak ceritane, kekeselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih. Bapak seminggu yo ora lunga ae. Berarti prai ning omah. Rai. Cuk. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Nika nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mau no. Kirang ya, Pak? Lah kek mau pira? Kok hitung ora? 50-an 200. 400. Terus 5.000-ne 3 berarti 6. 5.000-ne paling nggih sekitar 1 juta mboten jangkep. Dijangkepi nggih, Pak nggih? Ora ngono kuwi. Kuwi tandha tresna wis diparingi diratakne. Iya, Pak, disyukuri, Pak. Ah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwehi yo ditampani, lek mboten yo dinteni. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono lho. Ya kan? Panas hutan panas aling-aling caping gunung. Swara suling ngetan baling ulon masuk langganipun tapi belum aku mas.
Ngono salah ngene salah rewel ngene salah ngono salah Lah ngono kuwi. Ilingke karo kanca-kanca. Iki nduk akeh penggemare jenengan karo penggemare Bu Kesi. Caksi lover kuwi ana sing saka Pati, malah admine Caksi Mbak Kiki saka nggih. Ngerti? Sudah. Oh iya. Kuwi guru kuwi. Kuwi calon kepala sekolah parandene mergo tresno karo budaya direwangi Kopati rene. Biyen ki nate dodol bakso ning Jakarta ning Rapayu kae. Lah bakso Solo ki asli Solo laris. Lah bakso asli Pati, Rapayu. Iya renek dagingnya Pak, kasih tok Pak. Terus kabeh ana sing saka Mbak Nadia ki kok Blitar, saka Malang ana sing adoh saka Klaten direwangi nginep ning hotel. Ayo ngarep anu kae. Ke terminal. Lan sanes-sanesipun. Bu Sri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki caksi. Ya niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tebih. Pundi? Niki. Pundi Mbak jenengan? Niki. Niki ya. Ini caksi apa sanidi? Niki sak menika caksi, Pak. Ning asline sing wingi. Asisten kula. Oh. Asistene. Oh sanidi lek caksi. Tebih Pak niku nggih. Nggih lek caksi ki Cahya Kuntadi Kesi, lek Nggih. sanidi kan sahabat Niken Salindri. Kudu. Sanidi sahabat Niken Kuntadi ya. Iki lho. Melok ae. Ayo jujur ae. Mboten. Oh asem. Iki ana sing ngersake malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa, Pak? Mekarlah aku urung tau ngerti. Kula nggih dereng nate semerep. Aja ngono kuwi to. Mengko tak ambung lho kuwi malah. Kanca-kanca karawitan pripun? Dereng, Pak, dereng saged. Mboten siap. Oh, mboten siap. Pak Margono dawuh mboten siap. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu to. Iya, itu lagunya PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintune mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Gerajakan Banyuwangi.
Dibawani mboten, Pak? Yo komplit no, dicucukne no. Ayo sak bawane pisan no. Ayo. Oke. Iken. Iken. Mampian mayan Hah? Ambekan entek. Ambekan entek ra apa-apa penting duit ra entek kan. Amin. Ayo. Suwarane gending belan kendang terus suling terus mari ngono rebab kender main ben enggak siter main gambang main Oh iya, main. Main benang main apa wae kendang? kendang kender rebab siter suling gambang Oh iya. Oke, siap. benang bonang main Pak. Wah, main piye menang? Ayo jak remi arep ayo. Yo, siap. Yo. Suwarane Oh. gending belan Ayo Pak, jenengan nggih main Pak. Aku kan ngopo? Aja main udat-udat ae, main. Mainku piye? Iki wayange digerakne. Belanjangan. Oh iya. Ngono lho, Pak. Yo. Gerak. Iya, Pak. Ayo. Kene ngematne bawamu malah kon gerak. Oke, siap. Pianyu wangi. Ayo, Pak. Oh iya, lali aku. Kok kuwi to? Landi. Ya, limbuke. Oh, limbuke ya wis. Limbuke lek udo ngene iki lho, Nduk. Ayo. Masa to, Pak? Heeh, ngene iki. Apakah itu bukan kuyang? Apakah kuyang? Itu kuyang, itu namanya kuyang. Bukan. Ini namanya Trihasuti Renowati. Iki lho udele murup iki lho. Iya. Oke, siap. Yuk. Nah gitu, jadi itu bawahnya ada kreasi-kreasinya gitu Pak. Wah, ya pegel kabeh acarane. Perang bareng. Lagi iki enek limbu koprol. Anu niken pokoke.
Meliaring. Ayo Pak. Ayo, Boten jenengan lho, jenengan saut Oh. meliaring. saut apa nih? Lambene Pak. Rodok rene no tak saut kene. Ah, Dene kok nyait lambene ora. ndak ngono. Tapi ya, Gumeliaring kula kan ngomong ngono to, Pak. Terus aku? Jenengan nggih ngomong gumeliaring ngono. oh iya. Wes sik, Ndang. Gumeliaring. Gumel yaring Sip. Sip. Taman. Taman Gak usah disaut, Mas. ora to, ya Wis wis tak melo-melo, rokok lek ngono. wis. Iya. Taman Sari Oh. Nusantara. Pulang. Hei. Tembang menika ugi kula aturaken lha sing kerep nanggap niken iki. Pinten, Pak? Pak Siswantoro. Ngendi? Mbah Sis, Gunung Mbah Sis. Botak. Betul, Gunung Botak. Wis tukul nduk saiki saya. Saka Hulu Sari Tarokan kalian Mbak Yu napa Bu sih? Mbak Yu Nyamini nggih sugeng laras Pak Sis ale Yu Nyamini sugeng midhangetaken menika putu jenengan Niken Salindri sing nembang. Yo, diangkat pisan diaturake Gerajakan Banyuwangi bersama Niken Salindri. Yo. Pak Waris Sugiono, Surabaya, Suara.
Sirna